mugia kehibur kanggo sing ananing sejerone NS Project wadon garang sing ananing Singapura Mimi Haji Junia Haji Kondi bos Muara Angke Mak Yasin Kalimantan kanggo AAD Sunanto Bos Muda Dewi Pantura Sunanto Yayu Yayat Yayu Lim Singana di Jepang yang ketik Mimi Kuwaji Carini sing duo Sri Kandi saking Taman Sari Beli pernah sun bayangakeun yen sampean bakal tege ngianati kula sing wis 6 taun masih kanggo tuan hajat pengatuan rumah mimi tuan rumah wadon garang sing paling cantik berarti langkat katone selama kieu perhatiane kabeh cuma pura-pura cuma bebodoni kula sungguh ora disangka tuan aja bapak Sanadi sing paling garang dewek sareng ibu Gening sing paling cantik kanggo kedua mempelai wadon garang bokela minangka mimine beraja A.A. Ramanto si Derias pengantin kanggo AON sing dalam 1000 Kang Darus ya Grogo sing paling eman dewe panas rengenge ketiga lui panas atine kula panas kebakar cemburu deleng sampean selingkuh beli kata kamu bakal selingkuh ibunya aku sampai selingkuh sampai aku kakak pasti setia pasti panas priwo wadon makan ini Haji Juni Ayah Haji Kondi Tuan Hajat rasanya kayak diiris batin sun kerasa nangis sineleng sampean Mimi Haji Juni paling sayang kanggo Bunda Ratno Aye Angga berarti langkah katone selama kieu perhatiane cuma bohongi Mimi Haji sayang sungguh ora disangka masih kanggo Bunda Neratno sing ana ning Jepang Bunda Ratno sing ning Jepang Bunda Ratno kanggo Yatilin sing ana ning Jepang wadon garang sing paling eman sayang tobat sing ana ning Singapura Om Ayu Bokela Mimi Haji Carini sing duo Sri Kandi bareng Nok Cinse panas srengenge awan lui panas atine kula panas kebakar cemburu deleng sampean selingkuh sapa AA wong segeran Nokmut tuyul Jepang Nokmut tuyul Jepang Nokmut sing paling eman wong sing segeran duwe Jepang paling sayang wong segeran aduh Nokmut terus paling eman Nokmut berarti langkah katone selama kieu perhatiane Nokmut sing duwe Jepang aduh Nokmut sing paling sayang
tarik maning wong segeran, sungguh anggo wong segeran, disangka wong wong segeran, segeran, wong segeran, wong segeran, pengantin lanang, wong segeran, wong segeran, wong wong segeran, anjatan, wong segeran, wong segeran. Ini siapa ini sayang bunda, bunda siapa bunda? Wong anjatan, wong anjatan, wong anjatan, wong anjatan, wong anjat, wong putra kembar, wong anjatan, putra kembar, wong anjatan, putra kembar, wong anjatan. Kaji ini, mimi kaji ini, mimi kaji ini, mimi kaji turini sayang, Sambung maning wong segeran, mimi wong kaji segeran, turini sayang, wong segeran, wong mimi segeran. kaji turini paling iman, mimi kaji turini matur kesuwun, mimi kaji turini sing paling eman dewe, wong anjatan sing duwe dua kembar, putra kembar, wong anjatan, serati selamat sing anjatan, sing anjatan, sing anjatan, sing anjatan, Wong anjatan, putra kembar sing wong anjatan, anjatan, putra kembar, wong putra anjatan, kembar sing anjatan, wong putra anjatan. kembar. Ayo Pak. anggo wong Nokmut segeran, Jepang, Nokmut sing duwe Jepang, Nokmut sing duwe Jepang, Nokmut terus, bos Jepang, Nokmut sayang sing duwe Jepang, Nokmut maning, Nokmut sing duwe Jepang, Nokmut sing duwe Jepang, Mimi kaji, Jepang. wong segeran, wong segeran, wong segeran, wong segeran, wong segeran, wong segeran, belum, Mutiara Dewi, belum. Mutiara Dewi, Anggo wong segeran, Ibu Mutiara Dewi, Ibu Mutiara Dewi, Ibu Mutiara Dewi, putra kembar, anjatan, putra kembar, sing duwe putra kembar maning.